Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok isih ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme bebret. Eh, nek Mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek Mimin ki. Ya ora, nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jering. Oh, akeh tenan lho kuwi. Laris. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa-apa pek dhewe, apa-apa masuk kantong, apa-apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nek brenjul kok. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya, iki ya sinden sing lagi naik daun, ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa, heeh. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Ya, terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sendang Biru Tatin. Oh iya. Mori Putih Tatin. Apa? Mori Putih. Mori Putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpakke kereta Jawa. Ora jero Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Heeh, eh? Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau. Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora kene. Kene apane? Lah kuwi Apane sih? sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora, tak bayarke engko ndak kesingsal. Nek si jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aketno dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Eh? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh, Nek Mas. lagi wayangan iki pateni. Ayo, oh, iku lah. Ha iki ngebel iki ora tak kei, iki jelas jenenge muncul, iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Lho. Pak Pak Tumiono. Alah kowe mung ora tekan mung disaine. Kok cerewet. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok isih ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme bebret. Ah mbok sembodol. Eh Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu ebul piyagaku gebles pipit. Andekno sok muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki. Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200 kurang, oh 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora ora ya sing penting ki gorene cekek. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing Aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha Prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. Ya engko aku karo Bu Prasna. Ayo kowe gawang kono, ah cetok kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahe kanca-kanca. Iya. Adile engko tak keke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngapa? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Lah ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik akeh kowe iki panyuwunan. Lah kene akeh kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya maksudnya rak ya pengertian lho mesake. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Karepe. Lah gene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan wis nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok, pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nganggo sinden ya ora apa-apa, tetep mlaku. Ya ora nggo dalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris, laris, laris. Laris, Mbuk, laris. Eh, nek Mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek Mimin ki. Ya ora, nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jering. Oh, akeh tenan lho kuwi. Laris. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa-apa pek dhewe, apa-apa masuk kantong, apa-apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nek brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah semene gedene masuk kantong ki. Oh, sing brenjul kowe to? Lah nggih kok lah. Aku kira rasah masuk kantong kowe wis brenjul kok. Kantongnya apa ya sedeng ngono ki? Yo. Apa? Nyingkar nyingkur. Nganggo bawa. Ayo. Oh, tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Oke. Kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50. ditotal? 100. Nya. Piye tah? Lah iya 100. Iki pira? 50. Iki 50. nek ditambahke? 100. Ayo nyo tambahan. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ora apa-apa. Ha iki suwe-suwe oke. Mboko 50, mboko 50 aku ya gampang toh, tidak bisa. Loh, kok nggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ah ora apa-apa, tetep weruh motor siji-siji ngene. Angel belane angel. Oh ben nek ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae wis nglumpukke kowe banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh, cangkeme. Loh, sapa sing ngomong, jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekel det kawan iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. Ah, nek wonge? Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Heeh iya. Ayo wis kok Ya, aja. Adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kuwi dibagi wong loro. Eh, semen aku tak adem dhewe ra apa-apa. Wis tak tuku jaket. Tuku jaket. Ya pokoknya dibawani sikik to. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar nyingkur. Ngancani apa? Eh? Ah, nglegani sing do ae mau lho. Ngapa? Ana sing penonton ae ngono, mulane tak pancing kowe ben ae ngono ae wis lega. Anek iki mau ya ora krungu tenan lho le omongan. Aja budek kok. Ora masalah budek. Mulutnya itu kalau bicara nggak bisa cetha. Gak bisa apa? Cetha. Wah, wis. Ayu ning bluk. Heeh. Lah kok Ah kok cetha jelas. Nggak bisa- Basa oh, basa Indonesianya cetha itu jelas. Nggak bisa jelas. Nah, yo. Mulutnya. Karena itu kupingnya yang nggak kerunga. Saya leblok. Malah do dialog dhewe ya.